Kabaripun seger waras rahayu. Sugeng dalu ugi mancangi Mbak Limbuk, Mas Purbo Prayetno sing guanteng kaya Arjuna. Ngomong aku. Lha kula anggere pangge jenengan ki seneng tenan lho Mas. Benernya aku tak potong 500. Mulane kuwi sampean tak umbulo terus aja sampe mulai kok kene kepotong 500. Kangger pokoke kok kangger ngalem bono karo aku ngarani aku bagus tak potong mergo fitnah ambe aku. Lho kok fitnah pripun to? Ning donya ora percaya nek aku ganteng gak percaya. Lho saestu jenengan tangkatke kali bojone jenengan tak jenengan ganteng dhewe. Wong bojo kerang aku ganteng kok. Lho berarti sampean wis ra cocok le bojone. Iya cocok. Mbok yo lantai orang aku nih sampean ganteng. Lah bojoku rabi karo aku ngetekne uyah sak gon-gon. Lho lek dukun jenengan berarti. Wah, kabar kula dalu punika rekoso anu Mas Purbo. Kok rekoso kena apa? Lah pripun nembe niki nembe sepindah teng mriki kula? Heeh. Lagi ngerti enak dagelan disosor banyak ini. Lah kono dagelan sosor banyak iki to. Lah piye wong aku mecungus ning kono banyak sok ngek ngek. Dianggep aku pake banyak ngono to piye? Bagus sih ini kok ini buatan masalah. Iya. Derek seneng gak katimbalan teng mriki teng dalemipun bapak apa napi iya to luar biasa wujud kabulipun apa Mas? Tetaan atau khitanan? Tetaan khitanan luar biasa, mudah-mudahan yang dikitan di Lastra ya. Iya Rasta di, ra? Rasta Rasta Nasrawata jenenge kok wangi lho Pak. Wangil, di Rastra mudah-mudahan diparingi kesehatan keselamatan dan ibu casing pinter bekti kali tiang sepahipun Allahumma amin luar biasa niki badhe takut Mas Dalang oh. Niki kan betul dagelan kali sing setunggalnya mboten ngomong kira-kira nek mulai jaluk bayaran menikah saru napa mboten? Ya saru no kancane kok rasa saru napa mboten Bu? Saru no i kudune kan ngomong ngomong ya kuwi-kuwi layo-layo kudune ya omong malah kleru lah urung kok sa omong ya ngono kuwi kan ngerti wayahe malah kleru memang bahasa apa banyak to banyak mati cok lho dek mati cok ki banyak e sapa lah ya wayah ngek tak itak ngek sisan greget pak lho pak sing mateni banyak e sampe kowe sosor banyak aku keseripet godhok anu lho wit waloh yo lah nyapa masa kok lereng ngucek aduh ra kabrak lho trane kene spesial iku spesial to iya mbok yo melu omong kok kancane wis omong wis tanya-tanya kabar karo dalange awakmu melu omong aja mung plorak plorok dadi mata kok pek dhewe mata apa terus plorak-plorok ya iya no lah udan kuwi dhewe mata kok ora plorak-plorok utun pelarok yang beledas kok sawo ngelaki munggah ngajak geger ya sing ngajak geger sopo negak kue dewe oh mir ini bagiannya dewe kok nyapa kue malah omongnya kok bawa warahi deh kok yang meloroi aku yang meloroi biya aku perang-perang dunia ntar mataku mendulu oh ya ya weh matamu mendulu anu tau Mas Bobo niki kan mau Jawa cepu iya kan jelas pengennya Jepang mau banjir loh tuh banjir alah nganti wah kalau lagi nembe ngerti sepindah niki Jepang peken niku tau oh, iya lah kok itu banjir kok toyone sakit melompat tenggene ratusan orang ini mau banjir dan apa? Jembatan itu ambrol jembatan niku masa apa terakhir yang kerulan Desember itu kata musibah tau Mas iya ini alhamdulillah bagi gak udah buatan Jawa mereka Pak Konapi di juru tambang jen sing matoh oh ngaten cc sinten niku Pak Mantri Gale Pak Mantri Gale Mas tambah udan Mas bayangnya pinternya Mas bayang pinternya Mas disadih no buat tenang lho gue ini apa kok tak aku nilai dalam ngayel ini wayangnya jadi tak tuku kok gak lho gue ini lo kok sombong ini sehingga tuku lo badannya sopo lah orang apa paling yang serendok sepi lo untuk sepi apa ada tanggapan cek lu mintu cek kok aku no gak apa aku no wes rame sepi pada sepi ini gue ini lo sih mau karno piye tau lo maksudnya bareng mang bek gue kan ya pak gue kalau dicak omong tau pak di piye tau ya kowe ngomong apa to piye ngono lho sing cah rasa komunikasi dengan dalang komunikasi itu penting biar kita tidak salah paham iya salah paham Biar mangan batang mbok iki kowe lha nyapa alhamdulillah karena nyedote protes Mas Purbo oh iya tak dodok iki dalu punika luar biasa oh tenan luar biasa kula remen piyayi mriki para tamu undangan warga masyarakat Sendangrejo Sendangrejo luar biasa mugi tansah pinaringa berkah barokah kesehatan keselamatan amin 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 napa mleh tek dalu punika ngrawuhaken ringgitan iya ngelangi jenengan wis kangenke tenan budaya Jawa kedah diuri-uri nggih kedah diuro-puro uri-uro-puro kedah segada damel niki nggih nguring-uri nggih uro-puro percaya aku soalnya napa
nguri-nguri seneng budaya, urup-urup iki tegese gelem nanggap. Nah, nanggap awake dhewe kan iso urip, iso entuk sangu. Padha dalange, dalange guru. Nggih, dagelane yo guru. Guru. Pas cocok. Wis perlambang niku. Perlambang. Ada sinkronisasi kecocokan antara dalang dengan dagelan. Enggak ngono lho, anu Mas Bobo nggih. Dadi nyambung. Dadi omong-samong komunikasi bener. Bener, Dok. Bener. Antarane apa mulai tenggelamnya bapak berarti ini perhutani cocok berpendidikan berpendidikan levelnya itu ini kok juru jahit sing top wah wah cocok ini kok kan ngomong jodoh iya jodoh jodoh maksudnya telek kabeh aku tidak ngomong lu terbiye kan sani kok so dagelan kok mari nesunya apa lo? Lah iya gentenan to, Du. Ya ya ya. Aku sih. Enek kodene purane omong. Rasa kode kedenan. Ya wis, rasa emosi. Ya ngerti dhewe to. Iya, Pak. Wong nek emosi ngiling dawuhe para yai pereresmi sepuh. Innallaha ma'asabirin. Artine wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Iya, iya. Aja emosi. Nek darah mundhak kena penyakit stroke. Stroke. Aku rasa susu kena apa stroke dan stroke. Kena kena stroke. Cepet deh stroke. Aku rasa susu. Kau apa stroke dan stroke. Nek darahmu mundak, kau kena penyakit yang jenenge stroke. Stroke. Aku rasa susu. Stroke kok. Mah stroke melakukan elek. Elek iya. Kau apa? Apa lo tangga aku kabeh. Kau amin begitu kok sok. Kalau yogurnya diamino, jangan ngomong sing benar. Teng dalemipun Bapak Ponari. Duh, Ponari gundulmu apek no, tak wapuk tenan kowe iku. Pasung. Po, po, na, na, pi, pi. Ponari, Pokari. Duh, eh, kok iso Pokari iki piye to iki kok ah. Ponari. Awantem lambe. Pon, bapa Ponapi. Ponapi. Po, no, po, po. Ponopo. Ponopo. Malah mengungu kabeh iki piye to kowe. Matur nuwun, Pak. Ponapi, iya. Bun ditanggap. Iya no. Alhamdulillah menika teng Sendang. Endi? Ya bener. Ya bener. Sendang Rejo. Heeh. Najan to asline aku cek rodok gak patek rego. Mergo macake ya kadun. Niki wau. Ning yo wis tak mulai no jam 8. Selamat ibu teng Jawa. Tak mulai teng arah Jawa. Jenengan termasuk hasil. Tak mbok udane matos. Tetep kula nderek. Klungsu klungsu tetep utuh. Wis mangro kowe. Derek ditunggu do mateng. Sampun. Wis rokok kowe. Sampun. Eh yo wis. Pak Ponapi. Apa kabeh? Jaminan, jaminan. Pak Ponapi menika kan kopi komplit. Kopine wis. Nyambi damel teng napa perhutani. Es susu, es susu. Es susu pun diparingi. Oh, iya. Mbok menawi tak sik gadah. Eh, apa? Luwean blabla-blabla kandelne. Nyambut. Enten pelopore kene. Nyambut sekedap. Walah. Kira-kira ya? Wuuuh! Belek nih cengli ini gini. Wah kita kuek lagi kok! Wah kok nesunya? Wah kan nesunya kena muka dimah kok ganggu. Muka dimah kok wadahan belu-belu kok blonceng itu enak. Apa wadahan ini rauhlah kok? Muka dimah ini pecinan kupluan. Apa? Kurjanan. Wah lah ramesti. Wah kok kupluan terus bentino ya kope ya kok tetap. Oh kok ya ya awal ya maghrib ya kedunan. Ya rame apa-apa. Kok ini gak pahala imu dewe ya rana. Tak tapuk sisan ya kok. Ndak-ndak ini ngomong Derek, tunggu muki-muki Pak Ponapi menika sakit betah kenapa niku Joko Alas iya toh, iya perhutani itu wah aku bingung tuh ini gini Joko Alas mau ngerubuh indasmu lah iya oke, siru siru gue kira dilanan apa kok siru nanti gak sejo ngomong ini kalau tunggu ke pokoknya, kenapa yang kan jenengan niatakan mugi-mugi dipun ijabah karya Allah Subhanahu wa taala. Ini pun apa kewajibane tiyang sepah nggih menika nek gadah putra anu jaler menika nggih setunggal nyunatke. Niku ya ngene to. Karena kuwi to omongan kuwi kok. Aku wis ora omong gak bantu balas. Bantu bantu delok sing engkang kaping kalipun dumateng Bu Coba tekemo. Nggih menika Bu. Sebetulnya karena gue itu kok masih ngomong kok aku sih bukan mikir gue kira itu bujumu itu tapi bu Ponapi ya kok enteng enteng dong kok ya gak mikir sih bujumnya sinten sing agung sinten sing istri sinten alah sepenting tanggapan tuh
buruk. Tanggapan gak sih gede temen sing cetok ya apa terus dibayar? Gak penting. Ora penting piye? Ya sing penting kene kan melok kono. Ya melok kono lah, kono ki punjere kok gone Pak Ponapi. Alah ora masalah. Lho, iya. Kowe ora ngomong. Lho, ngeten iki lho Mas, Purbojo sewu. Kok punjer menika sing duwe kabeh ki lho Mas. Iya. Sing nekano kabeh lho Mas. Sopo? Pak Ponapi. Lah iki wis teko perum. Wis. Lah ora dibayari. Lah aku yo ngutahi kowe ne. Bosok-bosok. Kowe kadung teko yo ora sungkan piye ya ora? Ya iya. Matur nuwun tenggene Ibu sinten iki wau? Ipan. Nah, Bu Ipan alhamdulillah. Gua bae nang kopi. Iya ta. Macak dibediangi. Ben gak enek piye ta bediangi piye ta? Nyamuk lho to. Obat nyamuk kok bediang. Lah iya. Mau kira pedet. Matur nuwun Bu sapa? Bu Ipan. Bu Ipan pun suwedinge gawe direnek kancinge. Ngomong amuk. Wis ora ana asli yo. Ora matur nuwun kok malah buka. Wis matur nuwun wae. Lah nyapa jede kok mbok udan. Lah pancen ora ana kancinge aku bingung kadung keblet aku akhire yo. Piye iki aku ngono. Dadi bae. Walah yo slenden ngene ta to? Heeh. Lah takoki ngomong sing wis tau ning jede ngono. Terus piye polamu? Yo ngene tak srek tir. Lah buka. Heh. Lah iki ape guyang yo ora iso jarake aduh ngono. Lah kire bapakne. Piye iki aku teko. Ora ngeneno cijuke. Yo ora lho tak enggokno kanan. Lah kena apa iki? Tak tutul-tutulno tok. Beres. Ono. Kuwi nek wong wedok dene piye? Ya. Apa ra? Heh. Eh? Kamu jangan merendahkan. Banyak kopi. Tenan ta ora mosok jebul. Asli tapi mboten apa-apa. Aku mbayangno. Sindene Mas Purbo kan siji loro telu papat. Papat. Nek jiro lu ki ndodoke penak. Iya. Lah sing pinggir ku lho. Iye. Sekoyo abu-abu ku itu. Ndodo mak giul. Ngono ki nek pantese kowe cile wong kowe dhewe yo kaya wedi. Sori no Mas, wong lanang ki pinter mikir duwe kreasi. Wah, podok. Tak selang no. Model kok padasan ngono. Selang no. Apane kok semua. Ben landung. Wehe, landung apa kowe lu mlaku tanpa busana wis renek wong apa-apa. Lah kok ngono? Lah wis reneng papane. Ora nek papane piye? Lah ya gur gaweng ngono to. Wong kok ngece, wong kok ngesenge. Ora nek apa-apa. Pak Yatimin? Eh, selamat malam. Nggih. Lho kuwi kok hafal Pak Yatimin? Hafal Pak. Sopo kuwi? Pak Yatimin. Banci. Banci tau jenenge. Piye to kok iso? Lho niku sing golek parkir wau. Nek ngabani kowe enak, Pak. Iya. Terus, terus, terus nek urung muni dok urung mandeg. Terus, terus dua kena tembok akhirnya. Matur nuwun Pak Yatimin. Kok dendam entah kowe kok iya. Pun lisek motor kula. Motor utangan utangan piye kula teng mriki asine iki gedhing tenan to napa gara-gara niki lho napa bukit